Nuwun dumateng Sanjaya Pratamu sedaya ingkang tansah kepaing bagya mulya. Adicara paragan inggih menika niki dhateng Mas Ayu Siti Intan Nurmahwati, putri kasih Bapak Supriyadi Ibu Lasmi, kalian Bagus Muhammad Ilham Faiz, putra jalipun Bapak Diman Ibu Katmiati. Ini menika dipun pratiraken dening Ibu Dursubogo saking Sinta Berti Makeup ingkang saking Dusun Sidoluhur Kecamatan Jagan. Ugi wonten CK Audio saking Lamongan, wonten MN Fotografer Ngasuting lan Kopi Bakun Suntoro Panotodoro saking Jagan. Tumuli acara enggal kapurwakan. Atur ulimo paragan injil menika inggih dhateng Mas Ayu Siti Intan Nurmahwati, putri kinasih Bapak Supriyadi Ibu Lasmi, kalian Bagus Muhammad Ilham Faiz, atmojo dawuhipun Bapak Diman Ibu Katini ingkang pidalem wonten ing Dusun Sidomulyo Lingsir, Kecamatan Kayori Kabupaten Lebak. Enggal kapurakan.